Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bocah-bocah. Terus pundi pawartosipun? Mugi sami sehat sedaya nggih. Wonten pepanggihan menika bocah-bocah monggo kita sareng-sareng sami belajar aksara Jawa ngenani bab tetengeripun. Dipun nggih bocah-bocah saderenge belajar tetenger pada dipun gatekaken nggih, monggo dipun bikak bukune paket buku Kirtia Basa kaca 14. Kaca 14 menangi nulis aksara Jawa nggih. Saderenge belajar nulis aksara Jawa tetenger pada, bunina wonten tips kanggo nulis supaya awakmu kabeh iki gampang lan rapi nulis aksara Jawane. Gatekne dhisik. Ning bukumu iki enek garise. Buku tulis iku mesti enek garise nggih. Carane nulis aksara Jawa iku garis diwiwiti saka garis ngisor di pasne karo garis mendhure. Contone nulis aksara H. Diwiwiti saka ngisor banjur ditulis pepek saka garis ngisor nganti garis mendhuwur. Iki aksara H. No. Pun digatekne paling ora nek awakmu nulis saka garis ngisor nganti garis mendhuwur dipepekne iku katon yen aksarane jelas gamblang. Wis, sampun. Yuk. Nulis aksara Jawa tetenger pada. Tetenger pada iku sing bakal dipelajari iku ana papat. Sing kapisan adeg-adeg, pada lingsa, pada lungsi kalian pada pangkat. Adeg-adeg iku kanggo mbukak kalimat. Tuladhane aksarane kaya huruf Z. Dene pada lingsa iku koma. Dene pada lungsi iku padha karo titik. Meh padha karo pada lingsa nanging loro. Pada pangkat iku gunane kanggo rincian, ngapit angka kalian ngapit ukara. Contone kaya ngene. Saiki tuladhane langsung wae. Ami tuku duku nanas lan gedang. Nomor 2 tuku tahu Rp5.000. Nomor 3 buniha dawuh tulisen maneh. Kanggo miwiti kalimat utawa ukara ditulis dhisik adeg-adege. Ami tuku pada pangkat duku banjur lingsa nanas dipangku lan gedang. Banjur ditutup karo lungsi. Nomor 2 tuku tahu Rp5.000. Kanggo buka kalimat tuku tahu. Kanggo nulis angka kudu diwenehi pada pangkat merga kanggo ngapit angka. 5.000 Nah,
Mergo kanggo ngapit angka berarti kudu ana ning ngarepe lan sak mburine angka. Rupiah. Terus ditutup karo sing nomor 3 Buniha dawuh tulisen maneh. Kanggo buka salah ya. Yuk lanjut. Nomor 3 Buniha dawuh tulisen maneh. Contohnya atek-atek ditulis Bu none nganggo aksara murda. Niha dawuh padha pangkate. Nyapa kok padha pangkat kudu ditulis? Mergo tulisan maneh iki sing diunekne lah. Tulisan maneh iki iku ngapit ukara kudu nulis padha pangkat. Tulisan none diuripi, mone dipateni. Nah, banjur ditutup. Mekaten bocah-bocah materi saking Bunina nyuwun ngapunten mbok menawi materi ini Bunina dipun terangaken kanthi sederhana. Mugi-mugi panjenengan sedaya sami paham. Lajeng tugas sak bacute panjenengan tulis maneh apa sing ditulis Bunina mau, banjur difoto dipun kirimaken dhateng email Bunina. Mekaten saking Bunina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.